kapresat satulur mayu mangungsi sadyat kagodha kang jaga bumi lata wong tete wang ludra dewaku kelantang waja kula nuwun wonten pangendika ngadhawuh sang perman lan kowe Prabu Brajawaja wonten pangendika ngadhawuh ing dina iki samekta ya lair ya batin merga wis dipercaya kelawan Ratu Ngastina. Prabu Duryudana ya sang Jaka Pitanapa dene Rekyana Patih Arya Suman. Inen agawe ringkih Pandhawa ing nyatane titi mangsa iki wis wiwit ringkih. Carane wong ngrubuhke wit gedhe kudu dirempeli pangembaka sethithik dimpen enggal rungkat. Kawula nak ringkih. Kula sampun wonten 7 bala gelar prajurit kula saking Pacakilan. Namung kepengin nderek paduka. Arek pampit rungkat kimpul gacah lar Singabara. Bengkang gagak ngentosi menapa kula nderek kepal paduka kula. Warane karana kang mrit